Ajang bathok suruh tambah. Kesandung rata kebentus awang-awang. Maknane apa? Rungokno apa lebar iki. Iku pesene yaiku, Mbah Yai Makmun Ahmad, Bali Tengahan Kudus, Mbah Yai Sepuh. Mbiyen Mbah Yai iku sering nutur ngoten. Terkait karo manusa sing saiki iku nek nglakoni salah, ora rumangsa salah. Iku padha karo ning rata tapi kesandung. Ning awang-awang tapi kebentus kan tak krasa. Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Lah kok iso? Ndek iku salah. Kebentus salah. Kesandung salah. Tapi kesandunge ning rata. Kebentuse ning awang-awang. Ora rumangsa. Terus ajang bathok. Ajang iku kan wadah. Bathok iku klopo iku lho. Tapi suruh iku sendok. Kok tampah iku ambane ra karu-karuan. Iku artine nyindir wong saiki sing dilakoni iku akeh sing ra manfaat. Iku Mbah Yai Makmun Ahmad iku ning ngendikan iku mbiyen santri wis hafal. Bab iku pesan moral. Saiki akeh wong nglakoni dosa ora krasa sebab apa? Dilakoni wong akeh. Padahal jarene para ulama iku la tu'raful haq bil kasrah. Kebenaran itu tidak bisa diukur dari banyaknya orang yang melakukan. Ngumbar aib keluarga. Ngono ku nek ngomong yo ora ngumbar aib, ngobrol. Buka aurat ngono ku ta. Wedok-wedok kuwi. Ngono iki nek ngomong, lha ngene iki wis dilakoni wong akeh kok. Lho aku tau krungu ana wong. Pak, aku ape nglamar kae ora oleh. Jawabane kepiye? Tengi ya, matane picek. Ya ngono iku sebab apa? Sebab wong wis enteng nglakoni dosa. Idza adnabal abdu tuktabu fi qalbihi nuqtah sauda. Nalikane wong nglakoni dosa, atine iku ana blentong ireng. Tapi nek wis kulino dilakoni, iku lho kaya-kaya iku ora dosa. Idza umila bidzambi. Alani ya. Nalikane dosa iku dilakoni terang-terangan. Ha nafil qulub. Ning ati rasa enteng, mergo ono kancane. Lah ngene iki sing dimaksud karo Mbah Yai iki. Kesandung rata, kebentus awang-awang. Lu akhir apa? Syariat ora manfaat. Syariate lho kececeran. Padahal konsep para ulama iki istihsanul ada. Iku ala hisab syariah. Kebiasaan sing dadi hukum iku iso dadi ngganti syariat. Makane standare adat iku disebut adat sing bener. Iku nganggone syariat. Misale yo riba saiki lho. Ana wong ngarani bunga iku hukume apa? Nek NU kan ngarani ana sing halal, haram terus subhat. Wong akeh do milih subhat. Soale apa? Wis ora iso diindo jarene. Lha saiki ana istilah riba pintu depan, riba pintu belakang. Bentuke sih syariah, tapi prakteke iku malah justru ngungkuli riba pintu depan. Riba pintu depan iku maksudku sing jelas-jelas bunga kuwi dilakoni karo bank-bank konvensional. Tapi yo deloken bank-bank konvensional nglakoni ngono tapi duwe syariah. Di bank A sing siji konvensional, sing siji syariah. Sing konvensional riba pintu depan, sing syariah riba pintu belakang. Ngono ku ya wajar dilakoni ya. Awake dhewe ra iso los to, ra iso lepas ngono kuwi. Minimal iku istighfar.
Dengan istighfar iku paling ora awake dhewe nglakoni dosa ngono. Nek nglakoni dosa kan sik mending daripada nganggep perkara sing jelas haram terus jangan nganggep iku halal. Iki nek cara ning gone kitab Is'adur Rafiq nyebabake kekafiran. Halalke perkara sing haram, haramke perkara sing halal, iku iso nyebabke wong dadi kafir. Is'adur Rafiq nek ngendikan iku kaya ngono, keras. Makane Mbah Yai Makmun iku nek ngendikan ngono. Aja sampe kowe iku kaya suruh tampah. Tapi ajangmu bathok. Omongane wong ora manfaat kabeh. Ngoten ngene iki tak kei syair. وعاؤكم من قشر جوز الهند ملعقكم وراكم موز المادي في سطح مستوى قلبتم في الفضاء إذ تسقطون ذاك خير انقضى